fil mal qad la takunu lahu dabbah fatahdusu muamalatun bainahu wa baina maliki dabbah tusamma al-ijarah. Summa hadhil amwalu keri-keri utawi ikilah bondo-bondo, harta-harta, maksudnya harta-harta yang dipindah dari satu tempat ke tempat lain, harta perdagangan ya, yang dipindah satu tempat ke tempat yang lain. Allati tungkalu kang dipindah apa amwal iku layak tiru ora mampu al insanu sapa menungso ala hamliha ing atase nggawa amwal. Fatuhtaju mongko dibutuhake apa ila dawabin maring pira-pira tunggangan kendaraan tahmilu kang ngemot memuat apa dawab ing amwal. Wa sahibul mali utawi wong kang duweni bondo qad la takunu iku kadang ora ana lahu iku kedue sahibul mal dabatun apa tunggangan. Fatahdusu mongko muncul mongko dadi anyar teka apa muamalatun sambung gawe ada transaksi bainahu ing dalem antarane sahibul mal wa baina maliki dabati lan ing dalem antarane wong kang duweni tunggangan. Tusamma kang diarani apa muamalah al-ijarata ing sewa menyewa. Wa yasiru lan dadi apa al-qira'u sewa menyewa, nama lain ijarah iku nau'an sijine werna, satu jenis minal iktisabi saking nyambut gawe aidan hale maneh kaya pekerjaan berdagang. Sumayah tusu keri-keri teko anyar utawa muncul bisa babil bayaati kelawan sebab pira-pira akad jual beli apa al-hajatu kebutuhan ilan naqdaini maring naket loro welanja loro marang dua mata uang. Fa innaman mong krana sak temene wong yuridu kang arepake sapa man andastariya ing yen tuku sapa man to aman ing siji panganan bisaupin kelawan diijoli pakaian iku famin aina mongko iku saking endi yadri ngerteni sapa man al miqdaro ing ukuran alladzi yusawi kamadani utawa bandingi apa miqdar hi ing sauk minat to'ami kang saking panganan kam iku pira huwa utawi miqdar. Wal muamalatu utawi sambung gawe hubungan transaksi iku tajri lumaku berjalan apa muamalah fi ajnasin ing dalam pira-pira werna mukhtalifatin kang beda-beda kang macem-macem kang ayubahu kama oleh didol apa taupun pakaian dito amin kelawan dituku panganan wahayawanun lan didol apa kewan bi taupin kelawan dituku pakaian. Wahadihi utawi iki umur wahadihi utawi iki perkara mau umur iku umurun pira-pira perkara la tatanasabu kang ora pepantesan apa umur taub bitoam hayau bitaub fala buddha mongko wajib apa min hakimin perkara kang ngukumi adlin kang adil ya tawasatu kang nengah-nengahi apa hakim bainal mutabayyi'aini ing dalem antarane wong loro kang adil tuku. Yuk tilu kang mindahake apa hakim ahadahuma ing salah swijine mutabayyi'aini bil akhiri kelawan liyane. Fayat lubu mongko bisa numrih
sapa dalikal adlu mengkono perkara kang adil mau min ahyanil mali saking materi-materi bondo sumai taju keri-keri butuhake apa adil hakim adil ila malin maring bondo ya tulu kang suwe fala budda min hakimin fa'il anu akil la ya min saking wong kang ngukumi ya ora perkara kang ngukumi itu fa'il akil ana fa'il akil wairu akil nah kuwe ya akil aku akil gitu menungso ya tulu sumayah taju keri-keri butuhake sapa hakim adil ila malin maring sijine bondo ya tulu kang suwe kang dawa apa baka uhulang mal li annal hajata krana sak temene kebutuhan ilahi maring mal tadumu iku langgeng apa hajat wa aqbal amwali utai paling langgene paling awete bondo-bondo iku al ma'adinu pira-pira pelikan barang tambang fatuhidat mongko digawe dibuat diproduksi apa anu kudu pira-pira duit min adhabi kang saking emas wal fiddati lan perak wan nuhasilan tembaga cuma masat keri-keri ngepok utawa menyentuh al hajatu apa kebutuhan ila dorbi maring nita emas utawa perak nyetak barang tambang wan naqsi lan ngukir diukir wa takdiri lan gawe ukuran famasat mongko ngepok apa al hajatu kebutuhan ila dari dorbi maring omah cetakan wasaya rofati lan iki astagfirullah wasaya rofati lan gawe rego ngregani cetakane emas perak sing dadi duit apa manane biasane saya apa itu saya rofatilat gawe rego wa hakadalan kaya mengkono masat al hajatu ila durbi tata bisa narik apa al asghalu pira-pira penggawean wal a'malu lan tegese pira-pira penggawean ba'duha ya sebagiane asghal ila ba'din maring sebagian liyane hatta indahat hingga tumeka apa ya asghal ila maring perkara taro kang ningali sapa sirahu ing ma fahadihi mangko utawi iki asghal lan a'mal asghalul khalqi iku pira-pira penggaweane makhluk manungsa wa hiya hale utawi asghal iku ma'asyurune dadi mata pencahariane khalqu wa syai'un utawi kang suwiji min hadhil khirafi kang saking iki pira-pira penggawean iku lain kino ora mungkin apa mubasyaratuhu apa nandani syai'un illa binau'i ta'allumin kejaba kelawan wernane sinau wa ta'abin lan kangelan fil ibtidai ing dalem kawitane wa fil nasiban iku ing dalem menungso man utawi wong ya kulu kang lali lengah sapa man andalika saking mengkono nau ta'allum fisiba ing dalem nalika cilike fala yastagulu mangko ora bisa ketunggal sapa man bihi kelawan nau fala yastagulu mangko ora gelem ketunggal sapa man bihi kelawan nau ta'allum au yamna'u utawa nyegah hu ing man anhu saking nau maniun utawa apa perkara kang nyegah kaya mongko isih tetep sapa man ajizan hale wong kang apes ora mampu anil iktisabi saking njut gawe li ajzi krana lemahe man
anil hiraki saking pira-pira penggawean payah taju mongko butuh sapa man ila an yakula maring yen to mangan sapa man mimma saking perkara yas'a kang tumandang kang berusaha kang usahaake fihi ing dalem sapa wairu liyane man fatah tusu payah tusu mongko muncul minggu saking man mau firfatani apa penggawean loro khosisatani kang asor karone ino karone ala lususiyati al-lususiyatu rupane maling nyolong pencurian wal kidayatu lan bujuk penipuan idh yajma'u krana ngumpulake utawa gabungake huma ing lususiyah lan kidayah apa annahuma sak temene lususiyah kidayah iku yakulani mangan karone apa lususiyah kidayah min sa'iwerihi masaking usahane liyane lususiyah lan kidayah summa nasu yahtarizuna minal lusus wes. Kita masih membahas tentang hakikat dunia. Nah, Imam Ghazali sedang menguraikan kesibukan-kesibukan umat manusia untuk memenuhi kebutuhan dasarnya pangan, papan, mat'am. Nah, dari kebutuhan dasar tiga itu kemudian berproses. Yang kemarin yang terakhir diterangkan prosesnya iku ana wong punya mat'am, punya taruhlah makanan pokok beras. Terus sing liyane duwene alat pertanian. Nek padha butuhe sama gampang beras dijoli pacul. Tapi ternyata Pak Tanine pacule wis duwe, gak gelem dikai beras. Malah yo duwe beras deh gitu. Atau butuhe pakaian, ya. Jadi beras diganti pakaian. Ya. Lah sing duwe beras tawa, sampean butuh beras. Beras wis akeh. Lah sampean butuh pakaian. Pakaianku ya wis akeh. Gak ketemu. Akhirnya piye? Beras dibeli oleh orang, ditumpuk jadi pedagang beras. Pakaian disetor kepada pedagang jadi pedagang pakaian. Muncullah toko, muncullah pasar, swalayan, mall. Saiki gedene apa? OL Shop. Dhuwure mall. Hipermarket. Iya ta? Ana dhuwure nih. Cah desa ora mungkin. Pasar ngagel yo bareng. Karo pasar endi ya tayu. Pasar tayu ora ngerti mall barang. Muncullah pedagang, muncullah pasar, muncullah gudang pergudangan. Nah, kalau barang sudah banyak seperti itu di satu daerah kadang butuh barang yang tidak tersedia di daerah itu, mengambil dari daerah lain, mendatangkan. Daerah lain juga mendatangkan dari daerah lain. Timbul namanya distribusi antar wilayah. Nah, barang ora iso pindah dhewe gitu. Akhirnya kudu dipindah. Pedagang-pedagang tidak selalu punya armada pengangkut. Akhirnya piye? Golek uang yang memberikan jasa angkutan. Nah, muncul profesi baru namanya jasa angkutan. Muncul transaksi baru yang disebut sewa menyewa, rental, menyewa kendaraan untuk memindahkan barang dari satu kota, dari satu wilayah ke wilayah lain. Muncul profesi baru namanya jasa
penyewaan angkutan. Setelah ada angkutan, ya, muncul lagi dari transaksi-transaksi ini, orang jual beli, orang datang, asalnya masih itu tadi, barter, barang ganti barang. Tapi muncul masalah, pakaian ditukar dengan makanan, makanan ditukar dengan lauk, makanan ditukar dengan peralatan kebutuhan sehari-hari. Piye ngukure? Beras sak karung ini butuh pakaian, pemilik beras butuh pakaian. Mosok pakaiannya ya sak karung, berasku sak karung ya ijol pakaian sak karung. Wah, akhirnya sak karung diisi pakaian dalam tok. Ya, butuh penyelaras gitu. Butuh orang yang bisa mengukur, beras satu karung itu setara, kalau diperjualbelikan setara dengan pakaian yang nilainya segini. Pakaian segini itu diukur, ditaksir setara dengan makanan sejumlah segini. Nah, butuh tukang naksir itu. Tapi noksar, naksir, ngukar, ngukur seperti itu ya gak praktis. Akhirnya apa? Muncul ide, ini butuh alat tukar. Butuh alat tukar, yakni barang atau benda ketiga yang menjadi menjadi pengukur materi-materi benda-benda itu, barang-barang itu. Muncullah kemudian alat tukar. Nah, orang mikir alat tukar ini karena diperlukan terus untuk mencari barang, membeli barang, menjual barang, ini harus benda yang awet. Nah, ketemu benda awet itu ya barang tambang, emas, perak, tembaga. Akhirnya muncul alat tukar, menukar berbahan emas, perak atau tembaga, yang kemudian disebut dengan naket atau uang. Ya wis, saiki ora sah beras dijolno karo pakaian, tapi sekarang orang punya uang bisa dapat beras, bisa dapat pakaian. Kalau uangnya sedikit, bahannya dari perak lagi, dapatnya beras sedikit. Kalau uangnya berbahan emas, bobotnya besar lagi, itu akan dapat lebih banyak. Nah, itu. Nah, kemudian muncul alat tukar yang berupa uang berbahan emas, perak atau tembaga. Nah, karena membutuhkan uang sebagai alat tukar emas, perak, tembaga, iki ora kok emas, perintilan emas, butiran emas, enggak. Ya butuh dicetak, butuh diukir, butuh diberi stempel, butuh diterang tulisan di situ, diukir di situ, nilainya berapa dan lain sebagainya. Muncullah usaha baru namanya percetakan uang. Muncul percetakan uang, sekaligus muncul juga pekerjaan baru penukaran uang. Soyarifah itu tukar duit, maksudnya adalah menilai emas perak ini nilainya berapa. Jadi Imam Ghazali menerangkan secara runtut dari awal tahap ekonomi, kebutuhan dasar manusia, makanan, pangan, sandang, papan, dari pertama diurut, kemudian sampai muncul alat tukar bermakna uang itu. Nah,
Tetapi sebagian pekerjaan itu, profesi-profesi yang disebutkan pertama, mulai dari dagang, ya barter, dagang, sewa menyewa, jasa, sampai tukar uang ini tadi, ya, itu beberapa jenis pekerjaan tidak bisa dilakukan manusia tanpa belajar, tanpa usaha, tanpa rintisan, gitu. Gak iso langsung mak jegagi gitu. Misalnya orang dagang gak iso langsung duit akeh langsung pulaan, ditipu orang, gitu. Atau kerajinan kemarin tukang kayu, tukang batu dan lain sebagainya, itu tidak bisa langsung arep gawe, saya pesen buatkan pintu, langsung dikai bahan kayu langsung jadi pintu, ora jadi. Nah, berarti beberapa tipe profesi membutuhkan keterampilan yang harus dipelajari. Nah, sayangnya ini mulai unsur moralnya di sini Imam Ghazali. Sayangnya ada jenis manusia yang tidak berlatih ketika masa muda, masa kecilnya tidak terlatih, tidak siap untuk berkarya, ya, tidak siap untuk berkarya. Atau kalau tidak siap berkarya, memang dia punya kelemahan sehingga tidak bisa berkarya, baik karena malas maupun karena terhalang, punya cacat fisik misalnya. Nah, karena mereka ini tetap butuh makan, pangan, sandang, papan tetap dibutuhkan, akhirnya kelompok manusia yang tidak punya keterampilan berkarya ini mereka makan dari jerih payah orang lain. Muncul profesi baru namanya pencuri sama penipu. Jadi ini juga bagian proses dari Imam Ghazali nerangno. Gini ya kok muncul, gini ya kok ono maling barang, gini ya kok ono koruptor barang, itu prosesnya ya dari situ. Mereka ini menikmati hasil jerih payah orang lain. Karena apa? Tidak punya keterampilan. Karena apa? Tidak berdaya itu. Nah, ini dua-dua pekerjaan hina. Wes, sekarang sudah muncul pekerjaan hina, yakni pencuri dan penipu. Nanti tipe-tipe pencurian ya macam-macam. Tipe-tipe jenis-jenis penipuan juga macam-macam, nanti diterangkan. Pokoknya ahli Imam Ghazali mengurai begini. Makanya kalau tidak filosof gak iso nerangno ini. Summan nasu. Keri-keri utawi para menungso yahtarisuna iku padha yahtarisuna padha ngreksa, maksudnya padha menghindarkan sapa nas minal lususi saking para maling wal mukiddina lan para penipu wayah faduna lan padha njaga ngreksa sapa nas anhum saking lusus lan mukaddin amwalahum ing bondo-bondone nas faktaqaru mangko padha mbutuhake sapa nas faktaqaru mangko butuh sapa lusus lan mukiddin, ora nas sing butuh sapa lusus mukiddin ila sorfi ukulihim maring gunakake, maring ngarahake akal-akale lusus lan mukiddin fistimbatil hiyali ing dalem ngamrih ngetokake pira-pira rekayasa wadata biri dan pira-pira pengaturan. Amal lususu anapun utawi para maling iku pamin mongko iku setengah saking lusus man utawi wong yatlubu kang golek sapa man numrih sapa man akwanan ing pira-pira kanca
wa yakunu lan ana fi yadaihi iku ing dalem tangan kekuasaane man syaukatun utawi kekuatan wa kuwatun lan tegese kekuatan fayastamiuna mengko padha kumpul sapa man lan awan wa yatakasaruna lan dadi akeh sapa man lan awan wa yaqtauna lan padha begal sapa man lan awan atoriko ing dalan kal arobi kaya wong-wong gedui wong pedalaman wal akrodilan wong-wong Kurdi suku Kurdi zaman biyen dikenal sebagai suku yang kriminal penjahat sebagai perompak begal wa amad du'afa'u anapun utai wong-wong kang lemah minhum kang saking lusus iku fayabzauna mengko padha jujuk modho mengarah sapa silo sapa si du'afa ilal hiyali maring pira-pira reka daya rekayasa ima bin nakbi ana karane kelawan gang siri itu ya apa nyopet lah ya awit tasallupi utawa menek pager berarti ya menek pager bahasane apa bajing loncat gitu. Indan tihazi fursatil ghaflati ing dalam nalika buru kesempatane lengah buru kesempatan laline wong liya wa imma bi ayakuna kan ana kalane kelawan yen ta ana sapa dhaif terroron iku tukang ngutil berarti nyopet ngutil itu ya korupsi ya au salalan utawa tukang nyopet njerobot ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono teror lan salal min anwa italasusi kang saking warna-warnane nyolong al hadisati kang anyar kang modern fa bihasabima kelawan milang perkara tuntiju kang bisa ngasilake ing ma al afkaru apa pira-pira pikiran al masrufatu kang diarahake ilastimbatiha maring amrih ngetokake maring menggali anwa wa al muqaddiyana pun utai wong kang nipu para penipu pembujuk iku fa innahu mongko satemene muqaddi iku iza talaba nalikane numrih sapa muqaddima ing perkara saakan tumandang kang usaha bihi ing dalem ma apa sapa gairu liyane muqaddi wa ilalan diucapake lahu maring muqaddi apa atib ya atib ngangelno sapa sira itab kangelono sapa sira wa malan usaha sira kama amilah kaya oleh usaha gairu ka sapa liyane sira fama mongko utawi apa iku laka keduwe sira wal batolata wawune ma'iyah wal batolata sertane nganggur fala yukti mongko ora aweh sapa muqaddi sayan ing suwi-wiji fataqaru mongko padha mbutuhake sapa muqaddina para penipu ilahi latin maring helah reka daya rekayasa istikhrajin mali ing dalem amrih ngetokake bondo wa tamhidil udri lan munculake alasan bi anfusihi maring awak dhewe ne mukiddin fil batolati ing dalem penganggurane fahtalu mongko gawe helah gawe rekayasa sapa mukaddin li ta'alluli krana gawe alasan bil aji kelawan lemah ora mampu imma bil haqiqati ana kalane kelawan hakikate kelawan nyata bil haqiqati kelawan nyata kajamaatin kapa sekelompok wong yuk munakang gawe wuta membuat buta
sapa jamaah auladahum ing pira-pira anake jamaah wa anfusahum lan pira-pira awake jamaah bil hilati kelawan nganggo reka daya rekayasa liru supaya gawe alasan sapa jamaah bil ama kelawan sifat buta fayuk tauna mongko nuli diwenehi sapa jamaah iku bil haqiqah wa imma bita'ami lan ana kalane kelawan embo-embo wuta etok-etok wuta pura-pura buta wa tafalu jilan pura embo-embo iki pincang wa tajanunilan embo-embo edan gendeng wa tamarudilan embo-embo lara wa izhari dzalika lan ngetokake mengkono-mengkono ta'ami ila akhirih bi anwa'in kelawan pira-pira werna minal khiyali kang saking pira-pira reka daya ma'abayani annatilka sertane penjelasan sak temene mengkono ta'ami iku mihnatun iku musibah asobat kang ngenani apa minah min ghairi istihqaqing saking tanpa ngehaki liyakuna supaya ana apa dalika mengkono bayan iku sababar rahmati dadi sebabe kawelasan belas kasihan wa jama'atin lan kaya sak kelompok menungso maneh yaltamisuna kang padha golek padha numrih sapa jamaah akwalan ing pira-pira ucapan wa afalan lan pira-pira tumindak tindakan ya ta'ajjabu kang dadi gumun sapa annasu para menungso minha saking akwal afal kata tambasita sehingga dadi bungah dadi gembira apa kulubuhum pira-pira atine nas inda musyahadatiha ning dalam nalika nyekseni utawa nonton afal-afal fayasku mongko padha lomo mongko dadi lomo sapa nas pira ilyadi kelawan ngangkat tangan maksude aweh an qalilin saking kang sithik minal mali saking bondone fi halit ta'ajubi ing dalam tingkah gumun tumakot yang damu peri-peri kadang getun utawa menyesal sapa wong badha zawali ta'ajubi ing dalam badane ilangi rasa gumune walayan faulan ora manfaati apa annadamu apa getun apa rasa getun wadhalika utai mengkono qala rahimahu ta'ala qad yakunu utai mengkono aqwalan af'al iku qad yakunu kadang ana apa zalik iku bitamaskuri kelawan ngarani bitamaskuri kelawan ngaku sihir ngakoni sihir wal muhakatilan neroake wasya'badatilan sulapan wal af'alilan pira-pira penggawean al mudhikati kang guyoake kang lucu jenaka waqat yakunulan kadang ana apa af'alan af'al bil asy'ari iku kelan nganggo syair-syair sair-sair puisi-puisi al-ghuribati kang aneh kang asing kang aneh aeng wal kalamilan ucapan al mansuri kang rupa nafar al musajjai kang digawe sajak ma'a husni sauti sertane baguse swara wa syi'ru utawi syair al mauzunu kang duweni wazan iku wasaddu luweh banget apane takfiran oleh nglabeti apane oleh nglabeti utawa pengaruhe bin nafsi ing dalem ati la siyama kelawan apa maneh ida kana nalikane ana fihi ing dalem syair apa ta'assubun fanatisme ya ta'allaqu kang hubungan apa ya ta'assub bil madhahibi kelawan pira-pira madhab ka asy'ari manaqibis sahabati kaya syair-syair manakibe para sahabat riwayat apike para sahabat wa fadhaili ahli baiti lan keutamaane ahlul bait ahli keluargane Nabi
awil ladzi utai perkara yuharriku kang bisa ngobahake apa alladzi da'iyatal iski ing ajakane tresno maksudnya bisa memancing asmara min ahlil majanati kang saking ahline lelahan kason atit tombalina kaya penggaweane tukang kendang wong ngamen lah saiki cara ngono fil aswaqi ing dalam pira-pira pasar wason atima lan penggaweane perkara yusbihu kang rupane apa ma'al ing ijolan ing tukar menukar walaisa hale ora ana apa mah iku biwadin kelawan tukar menukar nyoto kabeh istakwizati kaya adol pira-pira jimat wal hasisilan suket utawa rumput alladhi yukhayyilu kang gawe cekra gawe hayalan sapa bai wong kang adol hasis annaha ing sak temene hasis iku adwiyatun dadi pira-pira tamba fayahda mongko dadi kebujuk tertipu bidzalika kelaman mengkono bai asibyanu sapa bocah-bocah cilik wa juhalun lan wong-wong bodho wa ka ashabil qur'ati lan kaya wong kang duweni lotre utawa ngundi bandar lah ya bandare judi wal fa'lilan ngepal itu tukang ramal minal munajimina saking ahli nujum ahli perbintangan maksudnya ahli ramalan bintang wa yadkhulu fi hadzal jinsi wis tambah sithik saja tinggal 3 baris wa yadkhulu lan mlebu termasuk fi hadzal jinsi ing dalam iki jenis mukiddina tadi al-mu'adu sapa wong kang ahli pitutur para penceramah wal mukiduna lan wong kang nipu kabeh ala ruusil manabiri ing atase ngarepe mimbar-mimbar di dalam yakun ning dalem nalika ora ana iku waro ahum ing dalem burine wu'at lan mukidun apa ta ilun faedah utawa manfaat ilmu kang bangsa ilmu wa kana lan ana apa gharaduhum tujuane muat mukidun iku istimalata qulubil awami iku amrih condong amrih simpati atine wong awam wa akhdha amwalihim lan jupuk bondone awam bi anwa'il qudiyati kelawan warna-warnane penipuan wa anwa'uha utai warna-warnane qudiyah tazidu iku munjul apa anwa ala alfinauin ing atase 1000 werna wa alfaini lan 2000 wa kullu dzalika utai saben mengkono nau alfinauin iku ustumbita iku ditokake apa kullu dzalik bidakil fikrati kelawan lembute kelawan tajame pemikiran kelawan cerdike pemikiran li ajlil ma'isyati krana arahe nyambut gawe mata pencaharian ngene tadi muncul sampai pada penjelasan kemunculan profesi pencuri dan penipu yakni orang yang tidak mempersiapkan diri, tidak membekali diri keterampilan bekerja atau tidak punya daya untuk bekerja sehingga mereka ini tetap butuh pangan, sandang, papan. Lah piye carane? Akhirnya mereka menggunakan jeripayah orang lain. Muncul profesi pencuri dan penipu. Nah, pencuri dan penipu ini muncul di masyarakat
orang-orang manusia yang sadar sudah menghitung, waspada, jangan sampai dicuri, jangan sampai ditipu. Akhirnya berusaha gawe omah segala macam. Kemarin sudah dijelaskan salah satu fungsi rumah itu selain menjaga dari panas dingin termasuk risiko dicuri, diambil orang. Lah, umat manusia menjaga harta mereka dari pencuri, di sisi yang lain para pencuri dan penipu juga muter otak. Iftakoru ila sorfi ukulihim, mereka mencari muter otak bagaimana aksi pencurian dan tipu-tipunya berhasil. Piye carane? Bilahiyali wa tadabir, pakai teknik dan strategi. Sekarang dibahas siji-siji. Oh ini kaya Imam Ghazali kaya mantan maling kok. Nerang kok. Detail iki ya ora aja kaya maling. Kriminolog cara ahli kriminologi ngono. Sing pencuri sekarang, maling. Lusus. Itu ada beberapa kelompok maling. Ada yang mengorganisir orang-orang kemudian berkelompok mereka sehingga punya mengandalkan kekuatan. Kancane akeh, roso-roso gitu ya, jumlahnya banyak. Mereka kejahatannya dilakukan dengan apa? Jadi pembegal jalan, bajak laut, bajak darat, perompak itu. Ini mengandalkan kekuatan mereka, jumlahnya maupun kenekatannya. Dulu yang terkenal orang-orang Badui, orang pedalaman gitu, orang-orang Kurdi gitu. Nah, ini orang yang mengandalkan syaukah wa quwwah. Ada kelompok lusus, itu orangnya lemah-lemah. Orang-orang seperti kelompok tadi tidak. Mereka akhirnya apa? Mencari rekayasa. Carane yo gansiri, yo mengambil sedikit-sedikit atau menek, jadi pencuri, kelengahan, maling lah ya ini, maling, menek tembok, menek truk itu apa jenenge, bajing loncat. Pokoknya mereka ini melakukan aksinya dengan mencari lengahnya pemilik. Kalau yang tadi yang mengandalkan kekuatan para pembajak, para perompak tidak menunggu lengahnya, mereka begal meskipun korbannya siap, mereka juga siap. Mereka inilah dari mereka itu kemudian muncul apa istilahnya slogan bondo ponyowo, kan ngono, bondo ponyowo gitu. Jawabannya piye? Apa? Jawabannya apa? Nek korbane sing perompake apa jahat lagi. Bondo nyawa apa raga? Gitu. Nah, yang kedua ini lemah sehingga menandalkan lengahnya. Orang lemah, penjahat mengandalkan kelengahan korban, mencuri, ya, korupsi. Ini kategori ini nih, kelengahan pengawal. Ada yang apa? Tidak lengah tapi menggunakan kesempatan, nyopet. Ini kesempatan, mengandalkan kegesitan. Ora gene-gene ketoke simpangan singgolan jrut ngene iku roh-roh wis pindah kabeh ning gone pelaku, korbane tidak sadar. Nah, semakin modern ini semakin inovatif juga ini para pencuri. Ini pencuri-pencuri. Saiki ya macam-macam, mulai pencurian berbasis IT, macam-macam ah. Kowe ketoke apa dijabri dapat kowe nomor HP 6 piro mbok jawab jebret keri-keri 6 disedot kabeh.
pencurian data saiki ya, pencurian data. Yes. Itu yang pencuri. Sekarang ya orang yang ke penjahat kelompok kedua bukan pencuri tapi penipu. Nah, beda pencuri sama penipu itu. Penipu itu memanfaatkan jerih payah orang lain. Nah, mereka ini idza talaba masa'abihi ghairuhu wa qila lahu. Mereka kalau dinasihati, kamu ini jangan nipu. Ya. Kamu ini bekerja kangelan, ojo nganggur. Kue kamu menipu itu karena kamu nganggur gitu. Kalau dinasihati seperti itu, fala yu'ti syai'an faqtaquru ila hilatin. Ya, mereka tetap tidak menerima. Tidak bisa melakukan apa-apa, memang mengandalkan tipu-tipu itu. Nah, akhirnya mereka juga berpikir keras ini, melakukan inovasi kreasi dalam aksi tipu-tipunya. Supaya ya ada kalanya merasa fakta ta'aluli bil ajzi, ada kalanya menipunya itu memperlihatkan kelemahan dia. Saya itu tidak bekerja karena memang lemah. Lemahnya apa? Ada sekelompok yang memang lemah disengaja secara real. Jadi anak-anak mereka dibutakan. Jadi anak-anak mereka digawe buta, terus ngemis-ngemis kan, butanya itu disengaja. Gitu. Ada yang pura-pura buta, ada pura-pura lumpuh, pura-pura gila, pura-pura sakit, pokoknya penuh pura-pura itu. Jadi nek komplek saiki mbah iki wis diangkut karo Satpol PP ora itu. Jadi satu deret pengemis itu macam-macam inovasinya. Ada yang tangannya didelikno mburi, kelambine tok gitu, lengan bajunya tok. Ana sing sikile dilebokno ditekuk, sikile celanane sing siji itu angklung-angklung begitu. Ada yang satu lagi membuat borok imitasi gitu, tekniknya apa diapakno gitu supaya melihat. Ana sing pura-pura gila, guyu itu, pura-pura sakit gitu, ditempel sembarang dengah sirahe. Nah, itu semua supaya apa? Memancing belas kasihan orang. Akhirnya mereka diberi, ya memang jadi profesinya itu dia, itu bagian dari tipu-tipu. Makanya bener kita itu. Saya itu secara pribadi ada tukang ngamen, ada pengemis, gak aweh, apalagi di jalan-jalan begitu. Kok masjid lagi? Ya ben. Karena apa? Mereka itu terorganisir ternyata. Mereka ada jam'iyah, pengemisiyah. Jadi ada koordinatornya. Kowe esok-esok rapat briefing kowe ndi? Kowe kamu perempatan situ, kamu bangjo situ, kamu bajo situ. Nanti setoran hari ini ingat sekian persen untuk saya gitu maksudnya. Kamu perlu apa? Saya perlu anak kecil untuk modal ngemis. Ya wis golek sewa. Keliling. Pak, Mbah, putune kula sewane nggih apa nggih ngemis. Jadi varian-variannya ngemis sudah mulai berkembang. Di antara para pengemis itu juga ada transaksi sewa menyewa anak segala macam itu. Kowe duwe bayi iso mbok karyakno. Metu pengemis iki anakku bae mbok sewa pira iki. Kegantengan anakmu iki. Golek sing ngenes-ngenes gitu. Nah, di lingkungan mereka itu juga ada varian-varian profesi, ada inovasi-inovasi seperti itu. Nah, muncul belas kasihan. Ada lagi sekelompok penipu, tipuannya tidak melalui aksi,
aksi fisik, tapi melalui ucapan, perbuatan juga ya, melalui ucapan dan gerakan yang membuat orang terkagum-kagum, senang. Akhirnya orang-orang memberikan imbalan seneng itu ketika merasa kagum ini apa ini? Ini ya bangsa nih tukang ngamen, tukang apa cerita, tukang sulap, bakul jamu, terus apa komedian, pelawak gitu ya. Dan ada penyair-penyair jalanan, tukang dongeng gitu. Apalagi kalau tapi di tradisi kita itu tidak, sudah hilang, semakin modern. Kalau dulu itu ada penyair jalanan ya no. Jadi liling-liling gitu. Yang di kita itu pengamen lah itu ya. Kalau di Arab sana penyair itu. Wah ngerti wong ayu tak gawekno syair, wah dilem ngene-ngene gitu. Kapan itu? Nyawer. Nah, nek nyawere padha, nyawere di sini nyawer, di sana nyawer gitu. Apalagi kalau berupa syair yang puitis, yang indah sehingga memberikan kesan mendalam di hati. Apalagi kalau kontennya, isinya itu terkait dengan fanatisme kelompok. Kalau di konteksnya orang Arab, di konteks dunia Islam itu syair-syair tentang manaqibnya para sahabat Ahlul Bait, tambah laris, puja-puji kepada mereka. Jadi ini Ahlul Bait parani, wah dipuja-puji untuk saweran. Sawer menyawer itu bagian dari tipu-tipu, kata sini. Penerimanya ya. Ya. Tapi orang getun deh sing nyawer, sing ngawe, merasa terhibur. Ya wis, ancen wis ketemu jodone wis tutup tumbuh ketemu tutup ketemu tumbuh ya. Nah, ada lagi yang yuharriku da'iyatal iski. Ada yang bisa memancing asmara. Ya ini tukang ngamen iki ya, tukang ngamen itu. Tukang ngamen nyanyi-nyanyi begitu gak iso nerokno aku. Tukang ngamen biyen niku modale ora gitar kendang gitu, nganggo karet dung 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 dung. Cilian. Sekarang mereka juga inovasi gitu. Ada yang tipu-tipunya itu menggunakan sekilas ada tukar menukar transaksi, ada istilahnya tidak gratisan. Kalau ngamen gratis, terhibur ya ada anunya. Tapi ngemis itu memang gratis, ngemis itu. Pengemisnya tidak memberikan jasa apa-apa. Ngamen masih memberikan jasa menghibur. Tapi ini ada kelompok lagi yang caranya seakan-akan tukar menukar, jual beli sepertinya. Jual beli jimat. Niki lho Mbah, Mas, bakul jamu kayak banyak. Niki mau kan, terus ini jenenge biasanya? Merah delima. Wah, akeh-akeh iki bahasane, batu akeh. Iki kena mbok cemplungno banyu. Banyune maleh Maleh kecemplungan. Akeh iki mbok lebokno banyu maleh mesti. Maksudnya apike sing maleh. Diombekno wong watuk, wah langsung tambah ngetho watuk. Wis murah, terus ana ndeke ya wis trik ngongkon kancane kowe mbok kamu pura-pura datang nanti pura-pura nawar ya. Piro itu? 1 juta. Oh, kok 1 juta 500 gitu. Apa jenenge? Budget. Nah, ana budgete, ada provokator.
Ada suket. Suket iki sepertinya ini rumput, tapi bukan sembarang rumput. Ini rumput tumbuh dari Afrika. Di dunia hanya di Afrika. Obat COVID terus dibeli, ternyata tipu-tipu. Hanya anak kecil dan orang-orang bodoh saja. Ada tipu-tipu menggunakan lotre, bandar judi, ngepal, juru ramal. Kene mas, linggih pasar dodok, kanggo iket klambine ireng kabeh, nyumet menyandak ya. Wis ireng-ireng ngono. Wis dhek jarak 100 pirang-pirang dino. Mrene mas, di tangane telapak tangane dibaca ramal. Oh iki sok ben kowe jodonem iki ketemu wong wedok rondo tuwa. Waduh mbah, kok rondo tuwa mbah. Nah, piye supaya ora ketemu rondo tuwa? Iki ana le jenenge iki minyak iki. Engko tanganem minyak ya. Ning yo nganggo mahar iki. Ngono tipu-tipu macam-macam. Nah, itu semua profesi-profesi hina. Karena apa? Tidak punya keterampilan bekerja berkarya atau malas. Hati-hati. Nah, ora itu tok, bahkan Imam Ghazali termasuk jenis tipu menipu ini adalah al-wu'adu, para penceramah agama yang menggunakan mimbar-mimbar ceramah untuk mencari keuntungan materi, atau kalau tidak keuntungan materi, mencari simpati, dukungan, mencari follower. Wah itu. Lah mereka ini dikategorikan Imam Ghazali sebagai mukidi, ya saya belajar tanya. Para penipu jika memang yang mereka sampaikan itu tidak ada manfaat keilmuan. Lam yakun wara'ahum ta'ilun ilmiyun. Ya. Lah kaya ngene iki ngaji aku ngene iki ana wara'ahum ta'ilun ilmiyun, nek gak ana wara'ahum ta'ilun ilmiyun ya aku melu mukidi. Nah, bahkan Imam Ghazali itu mengidentifikasi pada masa itu jenis-jenis tipu-tipu ini ada 1000 bahkan 2000 macam tipu-tipu.